Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Pemula. Pemirsa, selamat sore. Sebenarnya siang menjelang sore. Ya ini pemirsa, dapat himbauan bahwa warga Blora diwajibkan untuk harus ngarane ngedekno gendiro dalam rangka hari jadi kota Blora, menghormati hari jadi kota Blora. Karena winginane aku nang Jepon jadi urung sempat, soalnya kan lubang itu kan kudu persiapan sih pemirsa, gak iso langsung. Soalnya ket Agustus kan harus gak dipakai lagi untuk mendirikan benderane guys. Mohon maaf. Ya ini benderane nanti dipasang. Gawe pemirsa. Penuh. Aja nganti kualik. Aduh. Mbung Mas Santono mah. Takon gekno tiang nih. Aku di Agustus lali ra takon gekno mumuk wong wedok. Ora kaya wong lanang, guys. Mesti wis tahunan iki. Heeh. Lho, delok. Ngencas kabeh rambut benakno. Guys. Sedelok. Resik guys. Kucingku mati wingi pemirsa. Sini wis tak video, cuma karena aku kontenku numpuk ana sing urung tak tayangno dadi gabus tak kubur nang kono, guys. Kan matine nang gurine kuwi lho, nanding omahe tonggoku, Ibu Vera Bu Veronica, aku ceritane. Ya aku yo mulai sakjane kan esuk agek ngurus SIM aku deh. Aku mulai dulu nyulik. Karena saya kangen Mas Alek aku 2 hari di Jepang pemirsa, ceritanya ngono. Ya masih tanya, Mbak kok gak ke rumah ibunya? Aku nang rumah ibuku ki gak mesti guys ngono. Soalnya ki adom bendino ki ijrek midri kuwi nggo tenaga ni lempak bendino dolan iku. Soalnya aduh guys. 30 km lebih, tapi ana sing ngomong wingi aku jagoan karo sing ngurus SIM. Nek Jepun sing cedak bandara iki nek karo Jepun iki 30 km lebih lho Mbak, ana sing ngono pemirsa. Iki Mas Santo nang omah arep resik-resik. Suket aku diwangi. Lah sok apan jare mbok nek mulane semprot. Anggarepe nyemprot butuhane bareng-bareng, kegiatane bareng-bareng pemirsa. Nek kan kudune iki obat sukete kudune luwih akeh. Gak diobati suket ku susah. Iku kucing karek loro guys, mbok wis mati. Kita kan wong metu ka omah kuwi njaluk mangasik isuk-isuk ku berarti ndek mungkin gak sengaja memakan obat tikus pemirsa. Mungkin ae. Wong gak loro gak apa kok kucing ku. Iki guys tanamanku, alhamdulillah. Ya tak spill. Kita cap. Iki lombok ya kita yo. Keriting kok ya. Ngene bener gak yo? Aku gak ngurepno lho ping bolak-balik iki. Iya. Iya, aku gak ngurepno lho sampai tuku online ping bolak-balik. Iki bayam abang, iki timun biasa, kacang panjang, iki kangkung, iki sawi lho, sawine ngene, sawi caisim ngene. Lucu ya. Iki timun antusane timun Jepang, timun biasa. Aku nek saldo ATM ku nang luwih sithik niku tak jejal ijer sithik pemirsa. Ini iki yo. Pinggir Mi. Ayo Mi, Cimi. Nek arek lho. Sakno, mbok wis mati pakne, mati-matine yo perkara batikus mari pinggir sawah pemirsa yo.
Cimi-cimiu. Aku mau buat tukari. Ini cek dolanan, guys. Ngono iki ra Mas Anto mulai niku nganu pemirsa. Apa nek ngarani glendoti ngono lho. Ora nek ndorone, guys. Oh, berakna katok mbrejel. Oh, misalanku saiki melak bojone, guys, nang kono, nang ndi nang Pilang. Pilang wis melu gedung Tuban, Pilang Landian. Ku lho nang andeng-andeng kembange ya. Nang pemirsa, mumpung nang omah. Nek hal pertukang-tukangan iki pinter wong lanang, piye aku gek iso rajin iki. Bisa tak tambahin kembang iso apa pare? Aku isek ngicer pare neh. Guys. Kon kurung. Piye Pak Tukang? Wo, alah. Pak Tukange pinter salah presisi. Benakno sik. Udah mandi, guys. Dik ya. Benakno sik. Kono. Kok napa? Mentik. Kono. Paku. Aku sing cilik. Nah, hati-hati trai jenenge usuk. Usuk wis tuwek. Oh. Piye? Niku nek dia jodoh-jodoh. Sakmono dengan. Ayo jodoh-jodoh nek tiba. Aku ki mbek nyekeli iki besok. Sawine kok iso apik, Cah? Iki wes ya? Wes. Timunnya wis gede, guys. Bapak no. Iya. Iki nek kene. Ngono. Kita cantolan. Yo enggak cantolane ora apa-apa pokoke engko. Halo. Kono to kono. Ini wis. Asline kurang lurut tok ae. Ini juga sini yuk. Lomba panjat pinang. Wes ngene tok iki.
Paling langsung loh. Banyak di situ. Fotonya sih guys. Bu, tak juga ibu ya. Apa? Apa ya? Apa? Belaga. Mbok jupuk mbok pindah ke lanjaran ngumpul nang omah lho. Tapi sok ben ki nek dienggo apa-apa. Apa sok ben nek ewa ki anu lho ya. Mbok pindah nang ndi? Ewa sok apan? Berangan-angan. Ewa ki yo ora cukup 1 juta 2 juta. 1 juta, guys. Yo. Oh, ora ya ya. Ke wong wedok ira kok wong lanang. Ya, miu cimiu. Miu cimiu, cimiu ala cimiu, cimiu. Cimiu sendul. Wes ku dibuat nang kandang ah wis. Lah nek ngene wong lanang sing gawe iki ya rapi lho, guys. Wis ngekare wis bar sore. Alhamdulillah. Gemah aku nyambel terong ngene baru pemirsa. Urus sempat tak masak ning Jepun perang-perang dino kok marai. Dulu udah selesai ya Mang. Aku diwangi Mas Santo ngurusi iku. Pokoknya tetap semangat, ojo lali like, komen, subscribe, keluarga Mas Goblem, ojo lali bersama koper. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Oke sudah bendera nih.